moro neng kandang meneh. Ngopo sing duwe? Wah. Nyapu. Wir. Wir. Lali oleh-oleh wir. Lah iki kepiye? Anu wingi pecah ning anu dalan lho Bu. Bacut pecah. Wah, jan. Nganu, iki mau kan Ngopo? gek mampir ngono lho aku wis critane. Menggok saka ngene si nganu wir. Paijo. Kurang jaluk pitik kono wae. Ora entuk jan kurang ajar Paijo. Ayo ora nggo dhuwit ora entuk. Lah Ngene gratis. duwite nganu kecer mau koyokan. Lah anu iku apa nganu wir. Jaluk ono kayak iya duwit. Oh iya. Paling digoreng tekan ngomong. Wis ngaku kok wis tok go. Apa? Iki legane pitik. Iki mbah mlebu ning kaos mau iki. Aku ora ngerti. Tur. Main kesik. Lha yo weh jan ku yo kurang ajar pitik ngusel-usel nang kaos yo ngopo ngono lho. Ah, Wah. piro kok. Dia ilang mikir. Mikir kan. Ya wis, wer aku tak anu sik. Golek pakan. Aku tak anu lewat no sisan mampir. Besok tak kei nek karo gawa roti. Ya, sik ya aku tak neruske anu golek pakan sik. Ya. Wis. Ora sida hasil.